Yo. Yo temandang agem rangam perang ana paang lirira sing rupa kerdiri sang rasato ana paang montap sarwi rumampa anyaka sang pegatan samulan berjimat sang mampu mangsa harapan kasulaya sing manis kanca kancane tanpa mundur merawasang ora murka timun tiris iris rina wengi ngelamun ora wis walah ayeme saji seswa karane bang sana wala sing rukun sak bendinane kenes parama marasuti yo jambu witani mesa guyu pinuju nyambut gawe kenes lali wong tresna rabi salali tak sayang karo nyambut gawe yen kowe seneng lalewa adaanku seneng lamen becialu wong prasaja Assalamualaikum aja lamben yen kowe demen lames gampang kena ing kebatu tumrape sak rawungan
Mbok Joko daman lame Deman lamis padha karo senang citra oh iya ya iya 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 sing manis cah kae ae oh iya ya iya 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 ayo oh ayo oh iya oh iya sing sayo sing rukun manuk blekok nyucuk yuyo mbok aja plerok wong ayu Mundak-mundak gawe kelane ati dasar nyata perang kamu hatiku susah tinggal gandano dandanono piye akan katon guyub rukun sakeluarga caping gunung kita kena terwajib Mamae Putra yang wonten dalam Bangli itu saking Pak Guru Kesno nggih Mamae Putra nggih iki wonten Bangli kiriman saking Pak Guru Kesno nggih Pak Rina Jumati Lampian Oki Mbak Bejo wonten Dung Dendang Sugeng Besani Pak Rina Jumati Lampian Oki Mbak Bejo Dung Dendang Pak Wo Sarbianto Sugeng Dalu wo Lekeng wo di wonge wong mulai
ngendi Iya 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 jarene mas manan katurutan sing dikadang biyen ninggal janji ning saiki apa Ilang karo ngilo gunung tak cadongi segok jagung yen mandung tak silih capek gunung sekar bisa nyawa gunung desa dadi raja dene ora ilang gone padha lara apa aku patenono wae mas aja dik tak kabar ngomong sih jok pisah karo kowe kok pisah dilutoke kok aja ya mas ya aja kok nangismu ono panggonku kanggo tutup wengi sing atimu tatune atiku iki mas ya wong sliramu sing bisa nambani anak kadir cerit melok lapo paribasa tresnamu jebol etok-etokan tolong aku iki iya mas aja nganti aku mbok ojati walasono awak iki dhewe iya iya aku pengen pengen apa kae lho dik kumpul dadi siji lalu piye kae dipek supri yo kenek kok kok nangis tenang hatimu mas Pri pri piye pri tanpa kesan tega tinggal ala kadur dur ala kadur dur baleno Joget terus. baline tresno nono ana aja nganti odar ilang Sip. mesra jogete Pak Guru Oke, yuk Pak Gilang yang ada di rumah krecek ini panitia kaki. Yuk buat Mas Omek yang ada di tempat Bagli. Ari Menanang,
Ali Perdana Pak Muji Mundu ya terima kasih Pak Muji kawasan Mundu sekila malik kaki Pak Muji Mundu udal ayo si Pak Muji ditanya Mas Somek jero Pak Muji Kepok kae nyimpen wati Ambu Muti ganti besok ora bakal lali Oh ya oh yes Kepok kae kebak cerita tengah wangi kate dagat rino jantan rasa jroning ati datang luntur saya merati aku kowe sakelingan Orawan ayu Kalimantan Oh iya dalam guling tak sayang-sayang rohatane kaya otek-otekan cepat dak mas dudu napa biyen cedhak rawani kondo ning ngopo ramulungu ninggal oleh ra kondo-kondo saben dina aku ngelamun adakan ngomah hatiku bingung kadung tresno gak wani nembung rasane kaya wong lingelung wangi-wangi banyune sabun tak arewangi atus kukuh ning apa sliramu alom tak anteni yen masih purun Pai aduh hatiku rindu kangen temenan Kang Masku pulang Kang Masku mulih ning tanah seberang
sayang ngelengake nalika pian kenalan beningi banyu Kalimantan yen sing tak ombe sayang ngelengake nalika pian kenalan. Pak Rizka juragan garbis raya pe garbis di wonge mbok nang mantu di Toris dan nang gop Pak Nia Sumeko Cak Pur salami buat Mama Nia baru wonten dalam Sumeko sapa ki gai kaki Lajeng
semok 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 bokonge Mbak Retno semok pokoke Pak Rizka semok rambut disanggul gul sanggul nganggo cucuk sanggul cucuk bokonge semok bokonge septi semok pokoke simbile semok rambut digelung gelung bojone lemu jaluke gedang kluthuk. Nah, sama te gedang kluthuk mergo bojone lemu. Tetap pelanggan panjenengan Pak Guru Kesno. Salam buat Mama Putra. Asik Bang Gile. Iki lo. Pak Angel. Salam buat Ibu Angel. Wonten Balong Rejo. Sukorame. bojo mulamu masih gak dono alah klinak klinak senajan mangane mung karo kerupuk awake seger cakri ya Dek kaya bal bunder yen tak sawang suwe aku blenger ngiler yo enak aja Pak Angel enak aja ya sing disayang yang karo wong wedok kemati tenan nganti tuwa cakri ya Dek eman sampeyan lemu ya ya Dek sing penting ganti temenan bojo ambumu enake opo delok kang iki ora mangan pitung dina yuta awake ra ketara semaput bojoku lemu ndi wonge sun saya apa bojone panjang kena rene yen semaput gotonge dodok tangga bojoku lemu aduh enake
golek tombo godhong suruh tanpa basa-basi ra kenal kata pengewo aku lali tenan nyatane tidak karuan mau bengi ngopo aku juga tidak paham kayane rong tuwa nek aku kok gampang lali montong pedes kabeh apa aku jegur kali efek gedang kluduk sirah mumet mantuk-mantuk tak kira dangdutan jebul pitik padha kluruk tiwas aku joget goyanganku kloket-kloket ora wani ngelih aku sangu ayam penyet gedang kluduk tok tok gedang kluduk tok gedang kluduk gedang kluduk gedang kluduk ses tok gedang kluduk gedang retno karo gedang sarmolin nggih kalih woro-woro kangge jamaah Ayub pun katalupen tanggalipun 29 bulan 10 monggo tumblek-blek wonten dalipun Bapak RT Pak Roto Sumeka nggih Pak Wo Sumeka turut mengundang sebab tanggal 29 bulan 10 wonten Sumeka dalipun Bapak Roto di wonge mbok gak ro aku urung rene to Gong mbok tak teni iki kalih Pak Wo Sumeka sing duwe lembu balap tunggale Pak Kades Bangli lembu balap iki kebangetan kowe nimas arep bisa jaga janjimu dek wingi sakjroning sesrawungan nyatane isih kegoda iyane gai tenan piye wis yo wis yo wis melane mere-mere sing ngrasake tobat senadyan sliramu ora tresno nyatane senengku tanpa umpama wis dadi
Yodo pengen weruh dhewe apa bisa aku nyedhek sliramu Jawa ayo kang dadi pepojanku golongan arata kamane atiku ngaku asam manis setak tunggu enteng kangen iki bisa mari aku muri yen sampeyan ya Dik. wis gelem nambani aku tak bobok karo uyah karo godhong rawe kang tak sunreno lan wengi dadi yo tombo kangen ing ati iki Ih, kini mereka dipun aturan bareng Mama Nia baru ya. Saking campur nomo semengkok kaki Mama Nia baru. Yo, Mas Omek salimut batang keluarga wonten dalam mundur. Selamat malam, Mas. Yo, keluarga dalam mundur saking Mas Omek. ndi wonge Rong ketok wonge. Elek Mas Omek iki. iki lo tekno Blenger lo, maksud didelokno ae kok. Kadare yo ngono ae kok. aku mung tansah kelingan nalikane biyen urip kekurangan senajan wis pisah suwe rasa kangen kaya ngene ora gampang nggonku lali janjimu biyen mung tansah tak ogami kalung dadi saksi pungkasane ilang ana ngendi Pancen kowe ora katon gawe tinggal aku babar pisan ora aku mon dasare ana liyane gawe luwe saka aku sing bisa nyenengke tresno ati pamitane nak gai Bondo tondo kuwi dudu urane gai nanging batinku kalilo nang sukri gai gelang kalung mawene wong liya
godhonge telo segere campur godhong suwe mas ora ketemu pisan aja gawe gelo suwe ora jamu mas jamu lah kok ditukokno bodreng wis suwe ora tau ketemu bareng ketemu saiki kok karo Mas Omeng lah kuwi suwe ora nate jamu mas jamu dik jamu udan-udan yo penak lagi ning pasar gondang aduh men suwe mas apa dik ora ketemu pisan di sawang-sawang wis suwe we ora tau jamu mas jamu ning depot Bangkili wis suwe ora tau ketemu bareng ketemu lah kok jebul ana sing duwe suwe ora ate jamu dilutoke jamu ning pasar Sukorame suwe mas ora ketemu pisan ora suwe wis suwe ora tau jamu ning kelentekan gak erek kok kulon suwe ora tau ketemu bareng ketemu lah kok kelempekan suwe mas ora nate jamu jamu godhonge rawe suwe mas ora ketemu pisan karo wong kae aku yo roh suwe ora tau jamu gai jamu ada yang jemput babat kok adoh dek suwe dek ora tau ketemu bareng ketemu jebul bocah kae yo nekat ketinggalan terbentuk Bapak Kepala Desa Bangkili kekongan lembu balap ya ketinggalan jadron buat semua daya warga Bangkili tanpa terkecuali ya sebesar mana kaki warga Bangkili salam bagi banjir Bapak Kepala Desa Bangkili Kabupaten Lembu Suro AJM Abadi Jaya Motor ya showroom yang sebut goda kalau Jawa Timur agar Mas Soekarno Bujang Bangkili Drogo karo gele garbis kada Pariska Nalikane isih noro
bebasan tepok galang prana mrene tansah rerutengan aku kaya urip kasebadan kanggo sango ning urip bebrayan kabeh lakone urip iki yo ngene rasane ayo rukun marang sak padha padane dimen pisanya tantra muripi wiwitane sesandingan suwe-suwe jaratua katresnan senatnya aduh papane dudu pepalang koyok cedak rasane apa iki jeneng tresno sak batino mung krasane ngedhodho pikir sumpah ati bingung sedino gak weromas prasasat wis bingung jare lore tondo moto tak opene minangka taline tresno nono Nono. iki no yen suwe ora ketemu anyawa jare lore wis ilang kangenku muga ora lali bunga susah biyen dilakoni jare nurek tondo tresno yen to aku kangen kena tak kenapa tanpa dimohon untuk berhati-hati. Yo Mas Ian Kayen Kedung Jati Kabu Jombang ya. Mas Ian Kayen Kedung Jati Kabu Jombang sing dalu setengah mersani. Pak Dewi sing gawe dua putri jamustan nonton pasar sub asma tulung dokumbol sukrame Pak Novi Jabian ya. Oke, menyewakan peralatan pesta Pak Pendi Raji Pataan selamat malam
hatimu tantune hatiku iki mas tobat mung sliramu sing bisa nambani belum klopo pari basan tresnamu jebul ngetokan tolong aku iki moh teman toy jangan nganti aku bocate ambu putih walasono awak iki dek iya mas aku pengen kumpul dadi siji gonge ngajak balap kok kok mengis temen hatimu mas tanpa dosa kowe ninggal aku ayo rejane ditinggal benekno tawine tresno aja nganti bubarilah pospro yen ta rasa ati raku kan konandang asno sabenino mergo nyawang sliramu kangen sang kudu ati pancen iki kahananku rekoso ragaku kaya sliramu cek piyene kowe kono yen tresno pengen urip karo aku kebangetan kowe mas ora bisa jaga janjimu dek wingi sakjroning tetrawungan nyatane isih gago wis ya wis tak sandani loro iki aku sing ngrasakne loro lho dirasa loro mas nadyan sliramu ra tresno nyatane senengku tanpa omong seweger paling